Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di sini. Mama mertua. Ya Allah, jadi senen ini jan koyok TKW Hong Kong. HP ya. Teko-teko yang ada HP. Lah nyapa tuh jangan terong. Mas kan sarapan sih. Iya, iya, iya. Mangan. Wis ku arep ngenteni gedhok e. Iya. Rongan sian. Nanti ki soloke. Sedengan. Aduh, ape. Ndak mangan ora wis, Jul. Ora. Kok mangan gedhok. Ora kenek kentongane. Wah, sandale biru kabeh iki. Biru. Wah, nek. Kuwi sandale engko kleru. Meli biru. Ganti nek. Aja ngono kuwi. Sing sitok. Jempalan kae anu rasa. Aku ngene aku. Iki dokumen. Sing kae ireng kok suwen iki. Dinding kae tetenge bleng, Dok. Dai kan. Bang marut iki. Aja tangane lho, Ling. Ketake golek aku urung mepe gabah barang kok. Ditokne tok sik urung sat tok. Lemahe sik teles. Pas panen pas udan. Kaya goyang. Dhuwur. Kena iki nang kono. Nang anak iki. Iki apa? Pape iki kok rak-rak gak mareng-mareng ning kene iki karo anu berak ra gemung dhewe seneng ana ape wis nyapa ra ngalengmu ngono. Kok apa mejone dipuki dhewe ngono mak? Eh? Dipuki sing ngepuki sapa? Kancil.
Ana gaya. Mas Arif seneng repot ora ya? Engko ben nganggo aku ngetok ning go peda, engko ben go bali Mas Arif timbange nunggu ngetok suwi ambek jam 12 ya. Engko lek wis mari aku tak ngebel Mas Arif, engko Mas Arif ora go peda, aku bali sing gawa aku, pedaku, terus engko Mas Arif ben gawa mobil rene, opo langsung nang Mandesan. Karep ndelok ae, wingko lek enggak dioperasi, yo mulih nang Mandesan. Oh, jenenge niki to. Yo pokoknya awal iki wiko di nganu didelok sik. Mungkin apa jenenge? Di ronsen wonten niki. Heeh, difoto neh nek memang iku wis gatuk apik di operasi. Nek dereng nunggu malih nunggu. Oh, no, nunggu neh delok ae. Perasaan yo kok iki. Orang sunduke la wong nggonku kae sapa ya tanggoku oleh berkat iki lho gur segotok duwe jajan ora enek lawuhe berarti nganu mbak ngene iki moro ditutup piye ta ki aku oleh berkat tapi enggak enak anu ne. Lawuhe. Enggak enak lawuhe tapi enak jajane. Berarti iki nek kan ora ditutup. Enggak kok. Nek no. Kira-kira wong sotone kok anu enggak dia catar. Aku sak maras pengen. Tolongane Mbak Karin. Nek kono. Ora mending ayo Mbak Karin ya. Mulai sampean Baik tiga. Hah? Baik tiga. Di mana? Di mana? Di mana?